kendelutang. Udin sing base watono. Din tum. Sing din iku sapa Joni? Din watono tum. Din tum. Berarti sing bon iki kon ngedum ngono. Iya nek Mas Aris aku gak lah ngono dekne mergo gak tau bon. Tan mongko sing tek malah wis Aris iki dina. Lah tapi kan gak bon, Bos. Lah iku apa? Bayaran langsung. Kaya aku, Bos. Sampean bener sampe sasi wingking sampun. Oke, tetap semangat. Tingkatkan bonmu. Nah. Lawe, Bos. Aku kok sakake. Nyanyi apa, Bu? Wis nyanyi. Napa wis tak kai bonus siji. Bonus siji. Ya, apa Kim? Non? Ya ning Tawang. Capeng gunung dijenglekno. Kedawan, Bu. Mang lekase wis jam 8 iku. Sesuk prayek. Jam 2 kurang seprapat ya. Sesuk prayek, Bos. Yo, Mbak, sesuk prayek yo. Cara ketoprak dibari setuju? Oke. Sesuk prayek deh. Iki kalau diamuk kowe. Lho, lah ya, lah apa wong iki jam 2 kurang seprapat. Iya le, wong karep sesuk yo prei. Umpama ketoprak dibari setuju? Oh. Ora setuju. Tetep ora setuju. Orang ora setuju. Tak apa Mas? Kono isih dondu. Salahku napa? Aja capek gunung lek kedawan. Mboten usah dijenglengno langsung nggih. Nggih, siap wis. Ya, caping gunung separuh. Separuh rasa dijenglengno Ibu. Nggih. Engko nek dijenglengno kedawan apa Pak? Kawitan sinawa terkadang. Kowe nek iki digarap terus Mesar apa-apa wong nggone dulur. Niku dereng saged Pak, ngapunten Pak. Ning nggone dulur kelanang izin sik urung kegarap. Caping gunung mawon nggih. Spesial kagem ibuke. Ora usah jegleng ya. Separuh manut mboten ae usah wis jegleng. apa-apa. Kiki nek umpama ora tak jendeng sedina ndak gene. Wong apa? Lah Gus esuk. Aku tak ngombe bel sik. Ayo. Ya. Iki lho lagi iki ana dagelan nejak padu karo wong. Ana ya bos enggak gak usah utik-utik jarene. Gak usah utik-utik. Langsung rogoh. Wis ora apa-apa. Yo. Ndek jaman bojo
Matur suwun Mbak dari ibuku. Sedaya mawon matur sembah nuwun. Mas, matur suwun. Nek ana keliru kekurangan sing njaluk ngapura. Wis anu aku wah iso, aku tak nunggoni sambel ku sik. Sambel ku sambel ku nek diomahno. Ora bisa. Kowe Kepengin aja gendang Bali. Ora, Juga temanten anyar. aku sampean niku. Ora, aku ora perkara sambel kuwi nek ora karuan. Sing sambel apa sapa ya? Sambel apa sambel? beginah. Matur nuwun kok kowe. Beginah cemplange ra umum. Lah pokoke Tekaku ning kene ngampiri kelawan Pisak Katrine. Ya. Ning kene aku mau kepengin nganakake sumpah darah. Oh, Nalika semono uripku lara lapa. Nandang sengsara. saiki wis iso gawe omah. Matur nuwun. Mergo sampean sing tetulung karo aku. Ya terus karep Mula kanthi kuwi ning kene ayo padha sumpah. tegese Ana ngendi papan dunungku bebarengan kelawan kowe sak Katrine. loro siji, loro kabeh, Mulya siji mulya kabeh. Mulya siji, mulya kabeh. Lara siji liyane aja lara. Aja nganti lara. Lah kok sing nambakno sapa? Loro siji ben ditanggung Mbah Ambeh wis. Ayo, tas ning diwiwiti yo. swarga. Ya, Sumpah darah Saboya Pati Saboya Pati. bebarengan kelawan aku. Ayo, padha iki kewajiban. Oke. Lan jengen sira sedinti. Iya, Abah. Padha ngadep ana pengarepane Abah, apa wis padha rampung gawean menawi sedaya jejeban kula ingkang panjenengan dawuhaken kula kinten datan nemahi kaya ngono. Jalaran ingkang panjenengan pitaya ulang uruh dumateng Pangeran Saladi menika kula ngantos wedal menika kula kinten sampun buntas ngenani babagan agama. Pancen napa to sebabe nganti Pangeran Saladin putra saka ing kerajaan Turki disekolahke ana ing Rum Suktari Jalaran ora ketang kepiye wae. Pondok pesantren Rum Suktari iki pondok pesantren ki kondang kaonang-onang. Leres. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget tumindak sak pecak, tembung sak limah iki kudu bisa dadi contoh. Waca pangandikane Abah Mansur ndadosaken kekancingan sak lebet manungsa. Tartamtu badhe kula estukaken. Kaya ngono. Lah kowe piye? Resia. Nggonmu mulang ngro karo para patayat-patayat. Para matur ya, Abah. Akhir kula berorientasi sedaya para patayat. Mboten wonten ingkang numpakaken kula. Wis ana sing katam ta durung? Mesti kemawon sampun Abah. Ana. Sampun wasis lan pinter anggenipun maos Al-Qur'an. Babagan kaji ugi sampun wasis kok Abah. Kaya ngono. Lah sekira piye pegaweanmu? Kula nggih semanten ugi lho Abah. Sedaya kewajiban kula sedaya sampun rampung kok Abah. Wis ana kerambungan? Sampun. Ora bakal nguciwani. Mboten wonten ingkang nguciwani. Yen kaya ngono, wong tuwa matur nuwun jalaran putra-putrane Abah iki tansah ngestokake apa sing dadi dawuhe Abah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo katuran pinarah, Den. Sak sampunipun satata lenggah kula badhe nyusung pawarta ra nggih sami Basuki to. Sehat walafiat Kados ngaten. ning niki rada mriyang. Priyang. Pancen kurang ombenan biasane ngoten. Sampeyan. Estunipun wonten wigatos Nggih, menapa? Abah Mansur ngantos karo karaya-raya wonten ing
Sangku pamulangan ngerum setari jalaran. Kula nabi dawuh ngersanipun Sang Raja Abdul Aziz keng pari kedah mbuktekaken Pangeran Saladin sampun buntas menapa derek. Menawi bab perkawis Pangeran Saladin monggo kula aturi panjenengan mundhut pirsa kalih anak kula Abdullah. Jalaran bab perkawis Pangeran Saladin kula borongaken dumateng anak kula Abdullah. Abdullah, Kapten Tasawun. apa kabeh mau wis buntas? Panjenengan ampun wasalah sumelang. Salebetipun Pangeran Saladin mapan wonten ing ngerum sekitar. Kula ingkang kawegan paring sesorahan pewarah dumateng Kanjeng Pangeran Saladin. Menawi wedal menika kula kinten sampun boten wonten ingkang ngucipaken menawi babagan agami. Lan ugi babagan hadis Nabi sampun buntas saweneng rek. Menawi panjenengan ugi pengen nderek sinau ngenani bab agami kula saged. Mangkenipun uran rembak utawi pewarah dateng panjenengan. Ya matur nuwun merga apa sak anu Abdullah sak tunggapan meneh iki bakal jumlahe raja ana ing kerajaan. Oh kados ya. Apa mangsur? Nggih. Ning perkawisipun sampun cetha bilih Kanjeng Saladin sampun buntas. Kepareng kula badhe nyuwun pamit. Munjuk atur sedalem Sang Raja Abdul Aziz. Ngaten nggih kenging nanging menika sampun surup surya turta mendunge menika anggendanu kados ngaten. Kok upami panjenengan menika badhe kundur wonten ing kerajaan Turki menawi mangkinipun kejawen wonten sak tekaing margi ra malah cilaka. Ingkang atosaken menika wonten badhe pasir. Nah, kejawi saking menika bledhek mangamar-ampar kados Nggih, kula bedhek wedi. Nah, mila saking menika menawi kersa monggo kula aturi wipeng sawetawis wonten ing Rum Sekitar. Menawi boten kawerat. Menapa mboten saru? Malah sedaya kala wau kanugrahan menggawe keluarga wonten ing Rum Sekutari. Menawi tetela kados ngaten nggih kula nderek kemawon napa lekasipun panjenengan. Oh, kaya ngono. Abdullah, kono duduke kamar. Monggo, sareng kula. Mesia. Kono caos kono mul kosong ya. Kowe masak sing enak, Nduk. Nggih. Saken dawuh, Abah. Ora nyono babar pisan. Yen ning Rum Sekutari ana bocah wadon ayune kaya ngono. Wah, bodine semblohe. Upama dadi bojoku ndae. Awani kaya Surat Kapten Tasawun. sapa mau jenengmu nok? Kula Resia. Resia. Nggih pangapuntenipun. Ana apa, Nduk? Menawi kula ganggu kamardikan panjenengan. Ora. Nggih. Aku sing ganggu mergo aku wis wani. Apa, Cung? Boten kok Kapten. Jane ana apa? Nggih, estunipun Abah menika paring dawuh kalian kula supados ngaturaken nyep dhateng panjenengan. Iya. Wah, Dihawanipun nggih hadis kula mesake kalian. matur nuwun ya Resia. Nggih. Kowe ngerti aku mbok teri kemul. Nggih, mesake. Wah, sing apik kok budi kertine kabeh apik. Sak nalar-nalare ya apik, mung siji sing elek. Lho, kula mboten wonten eleke napa? Eleke napa? Apa digawe gak tau total. Jam niku kok wonten napa? Pun nggih, Sik to. Saje kok kesusu. Wong aku kepengin ngono ya? Cocok ta ora? Ngono ya kancaku. Ngono? Bu. Resia, Nggih. aku jujur wae. Nggih, perkawis napa?
Sakwise ngaku mlebu ning Rum Sekretari. Pripatku tak sawatke marang kowe. Jane tanggap ing sasmita apa? Nggih boten, kula boten mangertosi menapa nggih Kasep. Aku rumangsa gumun. Gumun perkara menapa? Bocah kok ayune dinok diedileng kaya ngono. Mula ing papan kene tak dodo aku seneng karo kowe. Jan tresno kalian kula. Ki pangapuntenipun nggih Kapten. Kula menika dereng kepengin omah-omah, tapi dereng kepengin polo-krong. Sebabe apa yen aku nyawang kowe? Ya wis sak umur manten, ning apa sebabe kok durung seneng omah-omah nok? Jalaran kula niku ajrih kaliyan tiyang kakung. Wedi? Iki Lah wedi perkarane apa? adat lumpianipun tiyang kakung niku mau gawe lara ati. Ah, aku ketok sangar. Nggih. Galak ning atine lembut kaya Hello Kitty. Iya. Napa nggih? Mula kanthi kuwi, Pun. wong aku ora ketang kaya ngene rada tuwek ning si Joko. Kau Bedan iki tasih Joko. Joko tuwa maksudnya? Amit-amit jambang bayi. Menyek ini iki. Lha menawi kula nyawang pejan nggih sampun rada tuwa lho. Merga Praboting negara Nggih. kuwi tansah ngiwakake bab pribadi nengenake bab tata negara. Kuwi pawadaniku nganti dadi Joko Kasep. Reh ning wis ana nemokake sing nyocoki atiku yo ora tembung iki mau. Nggih boten pas menawi kula sandingan kalian panjenengan. Sebabe Umur kula nembe 17 tahun lho panjenengan sampun tuwa. ala wong tua-tuane kapuk kok. Tegesipun. Dhuwur mabluk ngisor jentuk-entuk. Ya. Ala boten. Ya, aneh-aneh ae. Aku iki perjalanan jauh. Ampun maksa kalian. Gelem ya? Gelem ya? Gelem ya? Apa? Apa menika leres? Sedaya pangandikanipun Mbak Yu Rasia. Panjenengan badhe mraos. Ya. Mergo aku seneng. Seneng. Nanging mbok ampun kados ngaten temen. Lah kudune piye? Panjenengan menika tamu. Sampun dipun paringi pasugatan ingkang langkung sae. Nanging kok malah kados ngaten tumindak panjenengan. Bayi nek nuturi wong tuwek. Lah nggih panjenengan niku mboten gadahi sopan. Piye? Panjenengan mboten saja. Bola-bali unture perkara kowe, Lasar. Arep Kudune aku ngajeni kowe nanging faedah apa? ora ngajeni ora apa-apa. Aku ora trimo. Kaya ngono tumindak Pancen kula kowe iki semanten. Praboting negara kok malah tumindak sing kaya ngono. Mergo kula mantel. Mula kanthi kuwi mergo kowe tumindak kejemlan wengis, bab perkara tumindak kuwi mau bakal tak pradolake ning Turki. Pripun? Tak pradolake. Hei! Asia! Atase wong wadon keplayu ana sak tengahing alas kang aran sapa? Aku Resia. Nganti aku keplayu ana sak tengahing alas, mergo aku dioyak-oyak dening pamungan. Pamri arep pek bojo marang aku ning emane aku rasa. Yen kaya ngono, ning kene aku bakal tetulung kelawan kowe. Kok dhisik, sapa jenengmu? Aku Sadi. Kakang Sadi. Apa bener sampean gelem ditulung marang aku? Lahir tumusen batinku, aku bakal tetulung kelawan kowe. Lamun to pawongan kae jembujung kelawan kowe, kene ana ing sisi. Asia! Oi! Ojo mlayu Asia! Pawongan iki sing bojong marang aku.
bojomu kok ora gelem Kok ngrungu. penak jero ampun. Ora kok limpe mang. Ngono ya. Lali aku. Aku lali. Lho iki dirijane kata kok limpe. Wis sapa, Gus? Diwanohke aku Sadi. Kosok Sadi. baline sapa? Kapten Lasaro. Sati ana sambung rapet ke apa karo Resia kowe? Sing gedhe pangapurane lamun aku wani nungkak kromo kelawan kowe. Ora apa-apa. Resia pradul kelawan aku. Heeh. Lamun to dioyak-oyak salah sawijining nom-noman kaporo kepengin ngepek bojo kelawan Resia. Pancen aku. Nanging Resia ora bisa nampa lan tresnamu sing tak jaluk kelawan kowe. Mbok yo golek wong lanang, wong wadon liya sak liyane Resia. Ora usah sesorah karo aku. Kalamun kowe pepelangi apa sing dadi kalbu watu sanjungan. Kaya ngono. Gembleng tekate ngatiku. Aku bakal sabiyantu kelawan Resia. Meluh wani karo aku kowe. Ya, mati. Meluh, meluh. Aku ora apa-apa, Resia. Wis kakang yen ngono aku matur suwun banget mergo sampean sing ketulung marang aku. Ngene bae. Sepisanan aku ketemu kelawan kowe, aku ora bisa selak marang atiku. Tenane aku tresno kelawan kowe, Resia. Sampeyan tresno karo aku. Yen ngono ra pidane aku kakang, aku uga tresno karo sampeyan. Kaporo sampeyan sing wis bisa nyelametake marang aku. Redening iki dina kowe lan aku wis duwe sambungan rasa tresno. Ana ngendi papan dunungmu, aku sing bakal ngeterke kelawan kowe. Papan dunungku ora ana liya ana ning ngerum skutar. Ayo bebarengan kelawan aku. Bali. Jenengan sampe Mister. Halaman. Lasaro, Nggih. kalimu saka ngerum sekutari. Pasuryanmu abang beranang katun nesu. Enek perkara Merga kula kudu nesu niku enten perkarane. perkarane apa? Nalika kula tumuju wonten ing Rum Sekutari. Sarangaken. Kula pinanggih dumateng Abah Mangsur. Mboten ngenten babar pisan. Menawi Abah Mangsur nggadahi lare ayune tumpuk unduk. Sak bandure terus kepiye? Njur kula seneng. Dasar kowe wong tok wis. Ah. Ayo rong wis kok ayu mesti kowe seneng aku percaya. Ampun cetak gene. Sak bandure kepiye? Ndra tunggale Abah bareng iki. Jenengane salajengipun kula nembung. Tresna. Piyambakipun nampik malah ngundamana ajeng kula prawusa tekane seira. Wah, adike Sedulure sing wah, kula dionen-oneni watak kula langsung bias jebol adike. dadi kok pateni sing Pateni. Sareng ngaten duwe lanang sira trima. Dulure lanang ora trima tak pateni misan. kok pateni pisan. Nggih. Sing Abah Mansur kepiye? Mergo ngalang-alangi nesu kalih kula nggih kula pateni. Oh, lah barengaken Resia melayu teng tengah dalan koyak. Jebul enten nonoman namin Sadi Bey. Sing tetulung malah sing dadosake kaget ing ati. Sadi kuwi nganggo sesupe peperanipun sang putri Siti Rohana. Ngene Kapten Lasaro. Sadi kuwi pendereke Gusti Putri Siti Rohana. Oh, Saya-saya etoke Gusti Putri Siti Rohana. Nggih. Kuwi ana rasa seneng kelawan Sadi. Lah iki kang supaya Sadi bisa dipecat ora dadi pendereke Gusti Putri. nggih. Iki kowe kudu manas-manasi. Kowe kudu kondo. Yen Sadi wis duwe katresnan sing jenenge Resia. Ngaten kepareng. Kula yang sowan sang putri. Saderengipun penyuwun pangapunten jalaran
kula mboten katimban wantun ngadep ngersa dalem. Ya ora dadi boyo pangko. Nggih. Nang sing dadi pitakoning batin. Nggih. Apa kang dadi wigati? Kula badhe caos kabar. Kabar apa Kapten Lasaro? Jebul abdi panjenengan penderek pribadi panjenengan Sadi. Niku pun nggadahi pacangan naminipun Resia saking Ngerum Sekutari. Saka Ngerum Sekutari Nggih. kang aran Resia. Nggih. Kapten Lasaro. Nggih. Yen pancen cetha kaya ngono ora usah dadak kesuwen. Saiki uga Rum Sekutari apa Resia mati Sadi boyo. Arep. Lasaro, nggih. Kepiye gawe Siti Rohana kawan kowe? Sareng kula pradul. Sang putri Siti Rohana ngendika. Ngerum Sekutari obong, Resia mati, Sadi boyong. Terus lak jerantal ngoten mawon. Ngerum Sekutari obong, Nggih. Resia mati, Sadi boyong. apa ora kualik? Lho, Mongko kowe seneng banget kelawan Resia. nggih. Lho nek Resia mati kowe rak cabar anggonmu duwe bojo Resia. Wah, iya ya. Sing bener rak kaya ngene. Ngerum Sekutari obong, Sadi mati, Resia boyong. Nggih. Resia mapan ana ing Taman Konstantinopel. Resia tenan. Resia ke ana ngendi? Kapten Lasaro, Jenderal Muhammad lan panjenengan Paman Mesta. Kula sang paduka raja. Wonten kedadosan menapa kok dadak Sadi pun piloro? Sadi wani lumebet wonten taman larangan. Wani mlebu taman larangan. Nggih. Banjur apa sing tindake? Sing ditindakake taman larangan menika mbok sinten kemawon priya boten dipun keparengaken lumebet wonten taman Leres. Nek ngono Sadi lepot. Sadi pun ditolong. Pangeran Yusuf Badhe pun menapaken Sadi. Sadi balak pateni. Lepatipun menapa? Luputing Sadi wani mlebu taman larangan. Mangke rumiyin. Taman Konstantinopel pancen wonten pranatan. Sinten mawon ingkang wujud kakung utawi wong lanang boten entuk mlebu Taman Konstantinopel. Iya. Yen mlebu Taman Konstantinopel ateget luput kudu dipidana. Bener. Nanging menawi Paman Sultan badhe midana Sadi, kula nyuwun ampun namung Sadi. Lho, banjur sapa? Kapten Lasaro, Jenderal Muhammad, Saul Mahmud kudu dihukum kabeh. ora bisa Dasaripun menapa? dasare Dasare mergo kowe lanang. Kowe lanang apa wedok? Lanang. Ya lanang kok mlebu taman larangan. Tugas. Kula tugas iki tugas. Tugas jaga. Tugas. Ngendi? mongko tugas jaga kuwi duwe surat Ngendi layange? Sampeyan kok
Oke, sampean berarti bareng ya. Jenderal Muhammad. Nggih. Oh, gowo kowe kok. Ah, mboten kok sampean buta ngono. Kowe iku urung-urung kok muni duwe surat nganggur iku. Gek, lho aku iki mau duwe tenan. Lho Paman Sultan ora peparing surat kok. Gek, aku. Kirwin, Paman Sultan. Kali. Napa panjenengan utusan kalian tiang tiga menika? Ora. Hukum mawon. Hukum mawon. Tetruk lebokke Pak. Mangke riyen sang Paduka Raja dipun jabel mawon menawi ngoten. Kok jabel piye kok mencel-mencel iki kepiye? Ngono ngajur jagungan. Lah cilaka. Aku kok dihukum. Lah nek dijabel ateges sadi menika kedah uwal saking pidana. Nuwun sewu. Sadi menika sampun dados ajudanipun Bibi Siti Rokana. Dados mboten lepat umpami piyambakipun jaga kasugenganipun Bibi Siti Rokana. Malah kaporo tiang-tiang menika ingkang luput. Ora duweni kewajiban jaga kok malah melu mlebu. Wes sak katrine ora duwe cejiban Joko, kok mlebu ki kepiye, Kula namung tugas kok sing perintah. Niki lho. Ayo. Kowe kok Sing perintah niki. kowe luput kok ajak-ajake karepmu piye? Iki mau aku jane yo ora gelem kok celok-celok kowe. Kok undang-undang kowe aku dadi yo melu. Pun, ngaten mawon. Tadi kowe penderek pribadine Bibi Siti Rokana. Keslametane Bibi Siti Rokana masa borong karo kowe. Mestakaken. Sok meneh aja dibaleni ya. Ngaten niki. Nyuwun pamit. Ya, tidak. Pan Sultan, monggo kula dherekaken. Kula bali sing dadi Panglima Yusuf. Rencana kawit sore kok ora tau sukses. Gagal terus iki. Aja kuwatir, watun isih ana. Sampeyan itu mlebu isih. Ajeng Ajeng mari kados pundi melih. perkara kuwi mengko gampang aku sing gawe otak-atik perkara. Ngoten. Nyatane kal pengen Yusuf iki sampean yo ora wani. Mula ora sak kesuwen. Hayo, gawe cara bisane piye Sadi Cilaka. Ngoten. Monggo. Sakti, Paring dawuh Kusmaning Ayu. bareng kowe cedhak kalawan aku, agi-agi aku kepengin bloko kalawan kowe. Menawi tetelo wonten kawigatosan magepokan dumateng kula. Monggo paring dawuh dumateng ingkang abdi Kusmaning Ayu. Ngono ya wis. Wis sawetara suwe aku nyimpen rasa iki Sadi, tenane aku tresno banget kalawan kowe. Aku kepengin dadi bojomu. Niki saestu Heeh, mula welasana aku tanpa ana rasa tresnaku. sedaya kula wau sampun panjenengan penggalih. Gene ora Sadi. Nanging kula gadah panyuwunan dumateng panjenengan. Apa kang dadi penjalukmu? Wiwit kula kaangkat pinangka dados penderek pribadi panjenengan. Kula dereng nate ngertos kados pundi pasuryanipun panjenengan. Nanging Sadi, Inggih. pasuryanku kuwi Allah. Lamun to mengko kowe roh paraupanku sing Allah, apa kowe sing bisa nampa kalawan tresnaku? Ampun ngendika kados ngaten. Langkung rumiyin kula niki kepengin ngertos kados pundi pasuryanipun panjenengan. Ono ya wis yen bakal tak buka Sadi, sadarku iki. Semune kowe kaget Sadi, kowe risi nyawang kalawan aku. Mboten estu mboten. Nanging Kusumaning Ayu Piye Sadi? kepareng matur. Estunipun wonten salah satunggaling wanita sampun kelampahan ngratoni dumateng raos batos kula. Yen ngono cethane kowe wis duweni katresnan. Kula sampun gadah katresnan Kusumaning Ayu. Pangapunten ingkang kathah. Tresnaku kok tampik. Inggih pangapunten. Yen ngono wiwit dina iki. Kowe tak jabel lang
nggonmu dadi penderek pribadiku. Simbol kerajaan sesupe kerajaan gorene balikke kalawan aku Sadi. Kula wangsulaken dumateng panjenengan Kusumandingayu. Pangapunten ingkang kakung. Aku reti. Kowe ora nampa kelawan tresnaku. Merga parapanku sing ala ya ora apa-apa. Tresnamu bakal tak gawa nganti tumekaning pati Sadi. Kusumandingayu. Kusumandingayu Sandurana. Sang putri Siti Rokana sedo sing ngerjai Sati. Sati sing maten. Nggih. Sati. Kowe luput. Kowe sugih kendel Bondowani. Ani nyedani kadangku Siti Rokana. Pangapunten ingkang kathah Sang Raja. Kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaku. Piye? Barang aku kelakon sampeyan cai mawon. Sampeyan iki raja kok bras-bras kudu mateni wong ae. Ya piye wis parak esuk ya gari emosine ini iki. Nggih menawi Sadi ingkang merjaya Bibi Siti Rokana nyadanipun serandunipun badan boten wonten tatunipun. Lho, Makin rumiyin. Menika wonten Nawala. Paling Suracita. Layang menika ingkang nyerat Bibi Siti Rokana. Awit katampik katresnane kaliyan Sadi ngantos loloh inten utawi lalu nguntal inten dadi matine Bibi Siti Rokana mboten Sadi ingkang mejahi. oh ngono. Merga Sadi ngrumangsani abdi boten wani nampi katresnane Bibi Siti Rokana. Ya ngono ya. Pamela Sadi dereng kinaruan lepat. Sadi, Paring dawuh Sang Raja. dina iki kowe tak pangapura. Nanging kowe iso uwal Narapidana waton bisa nggulung bendera ting bidir. Sampai panes to Sang Raja. Ora. Monggo turuti. Gagal terus. Ketoke kowe kok gelo. Sampeyan iki nek duweni cara ora tau masuk. Ora tau Lias. Lho. Wong nek mikir iku aja nganggo dengkul, Lagi kudune napa? nganggo bathuk. Mongko Sadi diutus nggulung bandera ing Biden. Nggih. Urung tan wurunga, Sadi Nyabrang ora samudra. bakal slamet, Sadi mesti mati. Lho, Carane kok pripun? umpama Sadi ki slamet bisa bali ana ing Turki. Lah, iki kowe kudu nganggo cara Carane pripun? Sadi kuwi rak yen bali ana ing Turki numpak prau. Lah, iki praune dibor saka ngisor. Lho, mengko yen dhewene bali saka Numpak Biden. prau tekan Prau tekan tengah. Ambles mati. Mati Sadi. Dipun manohaken kula menika Sadi. Kang bisa gulung gendera ana kerajaan iki. leres. Kang bisa mateni kabeh
para bekskatri ana ing kerajaan Widya. Mboten lepat. Dadi Lan inggih kula. rene kang bisa nentremake kerajaan Turki iki kowe lan bisa nggulung gendera ana ing kerajaan Turki, bisa ngluwari bandaku. Mengko bebarengan suwan ana ing kerajaan Turki, diramu bakal tak unjuk atur kang supaya entuk ganjaran sang Baginda Raja. Matur suwun sanget. Iki cetha. Kerajaan Turki iki tentrem. Merga bidir wis bubuh. Tentreme kerajaan Turki lumerek wonten ingkang kagungan kersa. Sasampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala ingkang kagungan kersa dipun paringi panjang yuswa. Amin. Dicedhakke marang rejeki. Amin. Diadohke marang bilahi. Amin. Sengkala dina taun sasi bisa kasirep dinten sakmenika. Amin. Nukulake karahayon katentraman. Amin. Monggo sesarengan gembul bujana wiwa Pandawina.